Salto nyok ora kok ingkling. Tekno ambil ya. Nah, terus Lah piye wong aku ki mengkis-mengkis umum. Wong atraksi kaya ngono. wong lek pengen apik iki rasane juga sing apik. Wong wis lho iso nyawang. Piye? Aku ngono tok kepotanan. Ora usah dipaksa-paksa. Oh iya ya aku gandeng. Kowe karo aku gandeng sapa kok ya ero wong iki. Oh kowe nyandak-nyandak fisik. Lah ya no. Adewe tahun-tahunan awar kowe iki nyandak fisik. Ya pegelan kok. Tekokno wong kene. Kendong kalian Bongge niki nuwun sewu nggih Bongge. Jujur mawon. Kendong kalian Bongge niki ganteng pundi? Kancamu lho iki. Jon. Nah, Dene loro-lorone. Iki lho Pakde iki lho. Pakde, kendong kalian Bongge ganteng pundi? kancaku marit. Alah lho kancamu mendem kuwi yo. Udah beras. Gas sing kene. Nuwun sewu Mbak-mbak, adik-adik, ibu-ibu, bapak-bapak. Kendong kalian Bongge ganteng pundi? Krungu ora? Krungu ora we? Lah ya Bongge. Ayo. Lah ya wong sakmene. Oh, bengi nggih. Bengi. Lampune ora patek-padang. Kan nek kesorot lampu puru-puru no iki empan raimu. Lah iki jare kewan kok. Nek cara menungso umum, Iya. nyambut gawe iki metu kringete. Iya. Lah iki kowe metu solare iki. Solar. Lah yo piye kowe? Pare truk kok. Ayo, Nandi? mulai. Lho kok kurang atraksi kok. Lho, kok yo. Lagi napa kene? Ini kok. Iya. Sampe lu porok. Dan pengen dan wis ngerti kelambi ngene gak salah. Carane nek ngaplok sandak iki nek pas aku madhep rono ngono lagi kok kaplok. Contone piye? Baleni. Tekan lagi kowe. Kowe tak iki ora patek. Ya ora. Nek kowe pas madhep rono dituthuk ngene guyu kabeh. Caku. Ya. Pinggok. Berarti aku madhep ndi? Yo rono. Rono. Rono, oke. Wes ya Allah Pak. Pak Dedikun motor salah. Oh yo yo yo. Yo. Tengok. Kayak salah di Pak Dedikun. Itu aku ke ben diapresiasi tepuk tangan. Lek satu ya satu tangan gua arep meplon. Kode. Kode musiknya ben saya serempek. Kakakku. Lah piye? Bosok kowe. Bosok kowe. Tepuk tangan ora. Lha musik iki kaya kontraksi. Lah wis iku. Wis iku. Apa? Loro Mas dasmu. Ora jasa kowe lah, Pak.
Tapi aku gumun sapa nggih sing anu nggih. Bandi. Iki bandi. Ya kok. Hei, aku karo kowe iki padha ganongane. Lah kok medine aku iki. Nyek kok piye lek. Lah padha lho. Oh, gak podo. Lek kowe kamu dan saya beda. Tatarannya apa sih? Ada tak sini dah. Iki sing ngarep kowe iki lho. Lambemu lho. Acarane apa kene iki? Acara kelas main dalan iki lho. Ya aja ngawur lho kowe. Ade paling tidak iki nek nggon ngesoran kono. Yo, Panggung rasi pirang meter. Pol-pole sak meter. 2 meter lah. Iki pirang atus meter. Oke, api. Rapi iki luar biasa. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya HP koncoku TK iki ya. Serempet nek nyauri. Yo, Luar biasa. Apa jenenge? pagi-pagi reok Gebiakan. nongko. Ini wis apa? Lah nongko. Jok nongko barang iki lho kok. Gebiakan reok anyar iki. Yo, yo. Sardula Surya Wibawa. Wah, iki sik gebiakane tamune luar biasa. Yo ngene Kok ngendi-ngendi teko. Yo reok ngene iki. Nek koncone oke ya rezekine oke. Sing apot dadi enteng. Lah lambe ditangkap yo ngene iki. Tanggap apa sambatan. Piye? Ngakoni yo. Yo video. Apa? Balurah nang jero omah. Aku ora butuh balurah. Kita harus menanamkan apa jiwa seniman sing apik di dalam bocah cilik-cilik. Lah kowe boleh balurah iki nyapa? Paling tidak iki yo menyapa. Balurah, pripun? Oh, kon balik. Oh, nggih Balurah, kecane nggih nggih. Oke, wah aku dicelok nggih aku nggih. Mosok. Cair. Kali hitam kali. Aku mah nyapa dadak muni menanamkan. Oke yo teman. Dong lek saliman tok titip salam kok oke. Kan baluran di open-open munyuk. Kok dasmu kuwi. Gak pikirku nek disangoni. Iya. Nyong nggih kletikan. Lah, kan wis baluran iki lho. Iya. Lek kowe iki munyuk. Gak ngono. Makane dadi seniman iki aja sok mikir duit, titik-titik baluran duit, titik-titik yo duit. Sing mikir iki lho sapa? Aku ora mikir. Saiki. Foto duitan dadi seniman iki jangan gitu tuh. Edukasi membawa etika, budaya dibawa. Apik lho iki. Api orang apa jangkep iki mak. Kowe iki karepmu dhewe ning kene dayae luar biasa apa ta? Untuk kalung dhewe iki. Kudu. Kalung iki Kalung kat mau ora tak idak ngene. Ora tak didone. Sangka jenenge Sardula Surya Wibawa. kowe iso Oh lho iki. kowe iso jeber kudu iso. Lho iki gandangan pondok lho nggih. Iya, Kang. Nuwun sewu Bapak Kula sedaya nggih. Sardula menika macan utawi harimau. Leres ta? Surya kuwi pepadang. Daya padang. Ya ta? Ya. Wibawa iki berwibawa. Wis seru. Makane wong kene iki gagah-gagah. Reoke ya apik kaya ngono. Terus niki ketuane sinten? Pak Joko Badrun teman. Pak Jok Badrun. Kok iso nyusi roman. Kudu kene iki Klaten. Kleru. Pak Joko, aku wis ngakekne Sardula Surya Wibawa. Saiki dionceki ketuane. Joko. Joko. Kuwi wis sunat. Kangen. Joko, Joni, Jolali karo seniman liya. Lek wis aturine yo sok yo kudu teko genti. Oh iya. Masyarakat apik. Apa Jangkrik utang mikir. koles iki megene to. Oh. Kalau kali kekeluargaan yang apik seniman ini kudu dicontoh. Kuwi ka. Wong Kalimantan yo ben duwite tok kene lho omongan. Ojo lali soleh syukuran yo nanggap pendung karo pongge. Tendange ora usah. Lho. Nek sing ndangi sapa? Tak kendali dhewe. Ben ora akeh potongane. Lambemu ngono kok. Delokan jatine sing anyar ya apik-apik. Generasine ganong ya iki
Nyuk api Kaya kol. lah trijinge kaya Trisi kenapa nih? lah kowe rak urung-urung gairahe piye jajal di jogete Ora, bae ora. ora nek kuwi apik lho kuwi nek masak iki Ger Kacek kok. liyane masak 5 menit dadi nggih kaya ngono kae kok lho Gadong. Dong. lah bocah nek kaya jaran plak plok Yo terakhir jaran Mas iki. oh jaran Jaran yo ora Mas. ora keki iki Keri lah ini. nyapa kok kaya ngono ki nyapa Mongge keri mongge. Gak sik kari kok yo. diadraki tenan-tenan om malah Bosomu penting lah. kowe iki nek jatil swara lanang iki seleh nang awan lah nek jatil ini sing apik iki lho bulu menjingmu iki lho Dari ngomah Mas. Lah, iya. Ora 100 kok. Seluruh nek kene. sing alus aku yo kaget aku Mas Punggi Mas Tunggih. Enak apa yo? Malah wedi aku ngono kuwi. iki kira wis pilihanmu ya ditlateni Tak kira awake guru ki halus to, Cok. Ganti. Mas jenenge jaran Nek ora ngono yo dijaran. goblok lah ya padha lanang geluta ngono lho kok iso lagi tanya awan preman lho iki nggih paling ngedak iki kaya nggonku Lagi adek kok cecek maling kok. nggonku mlenuk-mlenuk Yo, Kang. Wis ini Dik, ini Dik. Mongge.